rubama apa dakau fi lailil qobdi idza aratta ayyaftaha laka babar rojak fasyahat ma minhu ilaika wa idza aratta ayyaftaha laka babal khaufi fasyahat ma minka minhu. Apabila engkau ingin dibukakan oleh Allah pintu harapan, maka perhatikan kebesaran nikmat-nikmat dan rahmat Allah yang berlimpah-limpah kepadamu. Dan bila engkau ingin dibukakan bagimu pintu takut, maka perhatikan amal perbuatanmu terhadap Allah. Apabila engkau ingin dibukakan oleh Allah pintu harapan, maka perhatikan kebesaran nikmat-nikmat dan rahmat Allah yang berlimpah-limpah kepadamu. Dan bila engkau ingin dibukakan bagimu pintu takut, maka perhatikan amal perbuatanmu atau kesalahan-kesalahanmu terhadap Allah. Para bapak dan para ibu, hikmah menika bahas tentang ar-rajak wal khauf. Ar-rajak wal khauf. Ibu-ibu nek ditakoni, "Mabengi malam Selasa, Pak Yai ndang nopo? Anu ndang no rujak kuluk." Nah, rojak-rojak khauf, lah kok gumune rujak kuluk. Ana rujak kuluk, ana rujak buah. Rojak niku tegese pengharapan, khauf niku ketakutan. Para bapak, rojak kali khauf niki rasa. Rasane ati. Niki harus dimiliki kedua-duanya oleh orang yang suluk menuju Allah. Kangene tiyang sing ibadah golek ridane Allah, golek cedhek Allah, golek bahagia dunia akhirat. Niki kudu duwe rasa rojak, kudu duwe rasa khauf. Mila dua hal niki dibahas yang tersendiri. Dibahas, dibicara sing khusus, soale sangat besar mendurung dateng keberhasilan menuju nopo ingkang dipun cita-citakan. Para bapak, para ibu, bolak-balik kula terangno. Nek penggaweane nggauto lahir, penggaweane nggauto lahir niku jenenge afal. Penggaweane nggauto lahir niku jenenge afal. Nek contone kaya nulis iki penggaweane nggauto lahir. Maca Quran, penggaweane nggauto lahir. Sembahyang, penggaweane nggauto lahir. Sedaya perbuatan sing dikerjani, sing ditandangi kali nggauto lahir niku jenenge afal. Terus penggawean-penggawean ning nggauto batin, nggauto ati, nggih. Itu biasane jarang-jarang kita perhatosaken. Niku jenenge ahwal. Penggaweane ati niku lho jenenge ahwal. Kondisi hati, tingkae ati. Ahwal. Cara Jawa sing gampang niku rasa. Nggih. Rasa njero ati niki nek mboten kita perhatosaken nggih, mboten netos kita. Nggih, rasa. Pirasa-rasa njero ati niku sangat mempengaruhi tengene penggawean lahir. Sangat mempengaruhi. Misalnya para bapak dan para ibu,
Upamane kula niki isih enom. Umur kula sik 22 taun. Terus suatu saat kula niki petuk kalih lari gadis. Lari gadis iku sik umur 18 taun. Gadis niki cantik, masyaallah, bersih. Potongane yo jahit. Lah kok ngelirak-ngelirik, datang kula ku ngelirak-ngelirik. Nggih, kula tanggapi kula nggih genti ngelirik. Piyambae lah kok mesem. Kula nggih genti mesem. Lah kok piyambae geget lambe, oh ngajak kenalan arek iki. Akhirnya nggih kula kenal. Bareng ngoten kula jak selingkuh, kok selingkuh, selintut ngoten, kliru selingkuh. Di balik tembok, ngoten, di balik tembok. Asing kula omong-omongan gayi wong loro ngoten nggih. Tengah-tengah kula omong-omongan nggih, lah kok Pak Yai medal. Kula digetak kali Pak Yai. Woi, Jamal ngoten nggih. Niki para bapak lan para ibu, penggawean kula niku jelas niki salah. Konangan kali Pak Yai. Niki menawi teng jerone ati kula niku enten rasa nggih. Jenenge rasa wedi wajrih ambek Pak Yai nggih. Yo wedi iku nggih macam-macam, wedi diusir saka pondok nggih. Mungkin wedi dihukum. Kok biasane santri kapan pacaran model ngene cekel yai dihukum, dilebokno WC dikunci konjobo. Mungkin kok kanten wajrih niki jenenge rasa, ajine iki rasa, rasane ati. Niki berpengaruh teng lahir. Berpengaruh nek kula ditakoni jawaban kula niku greweli. Lha niki berpengaruh sanget. Wajah kula niku nggih ketok pucet. Ketok pucet. Saking napa saking ajrihe. Wajahe ketok pucet nggih. Awak niku nggih menggigil nek ditakoni jawabane nggih greweli. Niki jenenge terpengaruh, terpengaruh saking rasane atine. Rasa napa rasa ajrih. Enten mungkin kula niki mboten gadah rasa ajrih ning wisin. Napa? Mergo yai niku bapak kula dhewe. Kula mboten wedi diusir, mboten wedi, mboten wedi napa bapak e dhewe. Ning kula wisin kali bapak. Wisin. Malu. Lah rasa isin niki jenenge hal-hal. Hal. Rasa isin niki mesti berpengaruh tengene jasad lahir. Nggih mungkin masalah greweli mungkin padha gemeter mungkin padha, tapi nek isin wajah niki mboten pucet, tapi wajah niku ketok berapa abang. Nggih, bapak abang krana isin. Nah, para ibu lan para bapak. Nek sampun berpengaruh niki nggih rasane ati. Tengene gawe lahir niki ugi berpengaruh tengene perbuatan-perbuatan yang lain. Niki satu contoh bahwa rasa iku nggih saged mendorong nggih pendorong sikap perbuatan lahir. Semanten ugi rasa kok rasa ayem nggih. Niki termasuk hal kan rasa ayem. Wong di rasa ayem niku nggih gadah pengaruh tengene jasad lahir niki. Ngrasa ayem. Mbuh ngrasa ayem sebabe napa? Enten wengku ngrasa ayem sebabe weruh kekasih. Nggih. Ngrasa ayem ana sebabe omong-omongan ambek kekasih. Ngrasa ayem jalaran jejer ambek kekasih. Iki ngrasa ayem. Kapan munayem jejer ambek kekasih wis babah gak kumpul masyarakat gak apa-apa. Masa ning jerone guwa wong loro tok iku ayem nggih. Malah-malah justru nek wong loro tok ngono luwih asyik. Kadi pengarepe wong akeh. Niki jenenge ayem nggih. Ayem ambek kekasih. Nah, kumpul wong akeh ambek kekasih yo ayem. Ijen ambek kekasih tok yo ayem. Iku dalam bahasa rapi unsu, unsu rasa ayem nggih. Ora barengan ambek duit, sak iki kosong gak ana duit, yo tetep ayem. Nggih. Nggih, masa mboten gadah bahan makan sementara, nggih rasa ayem, rasa ayem. Niku nek jejer ambek kekasih.
Nah, para bapak, teruslah kekasih ini ku nopo. Nggih. Enten wong ku kekasihe duit. Asakan duit iki ana ning bank, nggih. Ning buku catatan bank kok sik duit-duit 2 miliar. Ayem rasane. Masuk gak nyambut gawe gak apa-apa. Ayem wis masuk ijen ning omah mangan turu gak apa-apa soalé ayem ketunggunan duit. Enten wong niku ayeme ketunggunan bojo. Iku rasane ayem ketunggunan bojo wis ta. Masuk ning ngene pawon berase karek 2 kilo. Nggih trasine karek sak iris. Banjur lomboke sak gegem sik ana uyahe ana terongnya 5. Wis salah dik kono liwet kono ceprokno terong ngono ya. Ayem jare mbek bojone ayem. Nggih. Lah niki para bapak, lah enten wong niku nek kumpul duit ora ayem, kumpul bojo to ya ayem, kumpul anak ra sepiro ayem, kumpul masak gak sepiro ayem, ayeme nek kumpul ambek Gusti Allah. Niki unsu ma Allah. Jadi kapan unsu ma Allah, unsu niku rasa, rasa ayem. Nek wis ayem ambek Gusti Allah, wis to maso ijen ning omah yo ayem. Nggih. Bengi-bengi metu milang-miling delok bulan, kok padang bulan metu ijen ning isor pelem. Delok ing bulan ayem, ilang-iling bulan sing gawe Gusti Allah, ayem. Tiang kados ngaten iki maso ning guwa ijen, niku nggih ayem. Nggih. Beko merasa bersamaan dengan Allah. Nah, terus Ibrahim bin Adham nggih. Niku nalika badhe haji. Niku menangi hawa dingin. Dalu-dalu niku hawane dingin, madem pol. Lajeng akhiripun mlebet guwa berlindung dari udara dingin. Lagi mlebu nyurine guwa tenjo guwa nggih ayem bersamaan dengan Allah.